non ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udana nyang panjra sarwa rukma ranggeng manik narawata Prabanyo kang sumirat kenyaring teca laliwaran lir ki lace sering tadit wimbo kekondamre katiuping maruta mandura sataran mangambar kongas kang samya halenggan
nang dampar kencana sumunar prabanya lir Bathara Darma kumlar hangaba kang samya sumewa dinon kati samudra pasang kata kang samya trapsila nganti wicilengkang sabda pangandika sang Abupati Nyuwun Agung mugi ngayomana marang negara Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu Ndorowati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna niwangsa menawa madina wikana sasmintan ingsun jagat awasisaning Bathara iya Yai sakalangkung bombong raos ing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngamarta asung pambagenipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos ing manah namung kepareng kula ngaturaken kosok wangsulipun anampiya pudyastawanipun ing Raka Indrawaka Yai Prabu Ngamarta kula pundhe cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan ndika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula nok-nok nun inggih Yai sampun mboten kirang prayogi pisawanipun Rakanto Ndorowati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura kadangipun Kakang Nyai Werkudara yo Yai yen siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu paripaksa pun Kakang ora bisa nampa sembahing Nyai Werkudara aja lara atimu Dimas sababe apa pancen aku nandang luput apa pancen aku nandang kleru ing atase aku lahir batin ngaturake sembah karo Kresna kakangku rambut tampa Werkudara iya sak jagat iki wis padha priksa siadi kuwi bocah ingkang kaubangga mongko dikeparengake ora basa karo sapa wae ora tata krama marang sapa wae lan kabeh wis padha priksa yen to mung siji ingkang sinembah kelawan Nyai Werkudara ya kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci lah kok kadingare temen siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang mongko sajeking urip siadi kuwi ora tau ngaturake sembah kelawan sapa wae ya to yen nganti mengko pun Kakang nampa sembahing siadi ora ana apa-apa lah yen nganti ana apa-apa
Apa ora jeneng nyilakake karo wong tuwa mula yen siadi ngaturke sembah karo pun Kakang ora tak tampa ya mung pangestuning pun Kakang Tampanana. Ora sudi. Lho. Kok ora sudi sebabe apa? Kowe ora gelem nambani sembah Kadang Taruna. Monggo nggonku ngaturake sembah kanthi tulus lahir batin. Malah mbok perceka. Wong tuwa sing ora gelem nambani sembah ing bocah nom. Pangestune tak ngeh dayanono apa-apa. Pangestumu ora bakal ndayani apa-apa. Mula pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Kowe lah dalah jagat ya Bathara. Ngono to Dimas? Ya. Mula yen ora gelem nampa sembahe Werkudara, aku ora sudi nampa pangestune Kresna kakangku. Jagat paisane Bathara Wayapura jagat. Ya. Yai. Ora ketang rada tida-tida penggaling pun Kakang sembahing Werkudara ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Weneh napa kapan-kapan tak jupuhe. Kosek to. Ing atase pangestu kok kapan-kapan bakal mbok jupuki karepe siadi piye? Pangestu kuwi ora bosok. Ora bakal mambu. Nggonmu nampa sembahing Werkudara dadak mbok perceka lan atimu tida-tida ora lahir batin. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Jagat Dewa Bathara Werkudara. Peranganing Pandhawa 5 cacahe kuwi lamun pun Kakang Swanana negara Ngamarta yen ora gathuk lawan Dimas Werkudara penggaling pun Kakang rumangsaku kaya isih gutang. Yo. Pandhawa 5 iki matnabet ana penggaling Yai Kadang Wingdarawati ya mung Dimas Harya Werkudara. Mula Yai yen ora gojek lawan Dimas Werkudara rasaku kok kaya kurang ganep. Sembahing Dimas Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadake jimat prayogakno guna lenggah ning Datur ya Praja Ngamarta. Werkudara ya kaya ora kepenak Dimas Werkudara. Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Indrawati. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pendhingga jimat paripe ndayan ing kasantosan. Mugi prayogakno anggenjengan dika lenggah Koko Prabu. Ya, Yai kaya wis ora kepenak pangtanipun Kakang. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula katur. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana nek kula sedewa. Iki kula pun dinggo jimat. Niki kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu saestu damel kagat raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepuyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilirike lenggan manika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula dyang raket Arata Manik Obra ing linangsing Jong Banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati tondo bektinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu. Yai kula wonten timbalan nuwun sewu persasat tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Indrawati sasamunipun kula midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau namung kewala tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi kapisungssungaken dhateng Raka Indrawaka sabab Yai pangraosipun ingkang Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati mila mangsa kala menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinjo dhateng Praja Indrawati kaicana jiga kawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Indrawati karang kuwa kados dene Ngamarta jer kekalih menika sampun sinebat loro ning atunggal Yai Prabu Darma Kusuma. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ingkang saklajengipun kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu. Yai kula wonten timbalan ing adhawuh menapa Yai Prabu ingkang supe menapa kula ingkang sampun laduk yuswa saengga boten ngemuti dhateng lampah ingkang sampun kepengker. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten. 3 dinten kepengker.
Tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala. Wondene sareng kula suraos tulising nawala menika kala wau ngandhap piyambak wonten tapastanipun Paduka Yayi Prabu bilih ingkang Raka Indrawati rikanggan sak mangke tinimbalan sowan wonten kersa Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Menapa Yayi Supe? Yayi, malah samangke gandeng Raka sampun kepareng sowan dhateng negari Ngamarta. Wonten suka lilaning penggalih ambabarana dhateng Raka Indrawati. Menggah menapa ta wigatosipun? Dene Paduka Yayi Prabu Ambayungi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Tumunten kula aturi paring dawuh Yayi. Ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Puntadewa. Lung-lung rambyang linggang. Griya Purwang Candra katawangan Somo ing dias katuritan limut kapiyataning rucit ram remengdri ya ma nawung aku wonging kekunging wang wisesa sewu-sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu nganti kula supe dhateng laman ingkang sampun kelampah krana bot repoting kewajiban anggenipun ingkang rayi Mranata mring sagung para kawula negari Ngamarta. Mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatosipun dene kula wantun hambayungi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi wonten suka liraning penggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Yayi, mboten dados menapa. Malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun ing Raka Indrawati. Tumunten kula ngawuningani wonten menapa dene Paduka Yayi Prabu. Hamba iki dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampiraken dhateng Raka Indrawata kepareng kula cumadung dawuh Yayi. Koko Prabu, wonten dawuh marmanipun dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihan kan para kadang estunipun namung badhe kula kanthi ngrembak babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lelampahan menika kejawi namung Paduka Kanjeng Koko Prabu jerem namung Paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Inggih Yai, mugi kepareng dawuh wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyana-nyana Kyai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta wonten kula piyambak mboten mangertos krana mboten paring pangandikan menapa-menapa namung elokipun kuncungipun Kyai Semar hambabar cahya ingkang gumebyar anyunari para Pandhawa dumadakan
sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ingkang mekaten menika kala wau tumunten kula guragapan saking Nendra Koko Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi kepareng ambabarana dhateng Kang Rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati wela jagat dewa Bathara jagat pangestungkara nuwun sewu Yayi menawi ingkang Raka Ndarawati supados ambabaraken werdining pasumpenan ingkang sampun lampah dening Paduka Yayi Prabu kula nuwun sewu mboten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng kepareng Paduka namung menawi Paduka nyuwun priksa babagan werdining pasumpenan kala wau sepinten kalapatanipun ing Raka Ndarawati menawi ingkang Raka cubluk ing nalar cingkranging budi krana kula mboten mangertos menapa to ingkang ginebeng saklebeting pasumpenan menika kala wau Yayi Darmaji Kresna kakangku Werkudara piye Pandhawa kuwi ibarate kaya dene kereta lan jaran sing dadi kusire Kresna kakangku monggo Kresna kakangku wis dadi sarta wis ago dadi suwing para kadang Pandhawa mulih ana petenging para Pandhawa Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa Kresna sing bakal ngudari ruwet ning ora kaya sak gedhagan iki ming perkara impen wae lah kok dadi kowe ora bisa merdekake pasumpenane barep kakangku Werkudara piye sing jenengku jangganing Pandhawa upama pun ngakang ki wujuding Brahmana pun ngakang kuwi mujudake suwijining pujangganing para Pandhawa nanging ganing pun ngakang ki wujudake suwijining Nalendra pun ngakang ora duwe kewajiban supaya nglejah pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma apa kurang pinter apa kurang ana penemu upama kepengin nglejah marang pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma apa ora luwih becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Hyang Wiyasa hambabarake apa to werdining pasumpenan nanging tumrapun Kakang pun Kakang ki minangka dadi pamomonging para Pandhawa dene kewajibaning pun Kakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa ngawat-awati kelawan tindake Kyai Prabu Darmakusuma sakadan dadi pun Kakang ora duwe kewajiban nglejah kelawan impen ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma Kresna kakangku Werkudara piye yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele tur Kresna kakangku wis sawijining Nalendra ingkang limpating budi Kresna kakangku sawijining ratu ingkang wasis tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu apa ora duwe ilmu ingkang kinarya gambarake pasumpenane barep kakangku mula padhangna pikire barep kakangku apa werdine impen sing sinandhang dening barep kakangku yen Kresna kakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa jarine kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng kowe saguh ngudari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa monggo penggali kakang barep kakangku nedheng peteng krana penggali babagan impen yen nganti Kresna kakangku ora iso madhangake penggali barep kakangku tegese tetel kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa tetel kewajibanmu minangka dadi kusiring para Pandhawa ora ana gunane Pandhawa semanding karo Kresna kakangku ora ana paedahe Pandhawa tansah caket karo Kresna kakangku yen mung babagan impen bae kok ora sida ora iso merdekake Werkudara piye sing jeneng wong ora weruh ki aja mbok peksa sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa wong ora ngerti kuwi duwe kewajiban ngulir budi ngasah kadewasan mikir supaya iso ngerti monggo Kresna kakangku kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu menungso sing nyalira dewa kuwi ming siji ya kuwi Kresna jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya ming Kresna kakangku tegese wis diakoni dening jagat yen Kresna kakangku titising dewa mongko dewa pana ing paningal ngerti sadurunge winarah ngerti lelakon sing bakal kelakon lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi kena ngopo ming perkara impen bae kok kowe ora iso merdekake yen ngono ora tulus ngemu dadi titising Sang Hyang Bathara Wisnu ora tulus lahir batin
nggonmu tansah dadi pamunging para Pandhawa, dadi suwing para kadang Pandhawa. Lan gunane apa ketayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta bareng ditakoni babakan impen tutur ketawur ora ana gunane apa-apa. Jagat Dewa Bathara ya wis. Ya sak gaduking pun Kakang ya Dimas. Ya gage paringa dawuh. Yayi, nuwun sewu. Menawi ngraka kadhawan supados merdekaken dhateng pasumran menika kala wau, kula nuwun sewu. Kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babakan anggen paduka sampun nglampahi pasumpenan ingkang wonten gandeng cenengipun kenen Kakang Semar Badranaya. Mbok menawi samangke para Pandhawa badhe wonten lampan ingkang magepokan kirane Semar Badranaya duka menika awon, duka menika sae. Kula mboten saged mesthekaken jernyatanipun kula menika namung titah sewantah ing kedununganipun lali salah apes kelawan mati. Mula babakan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe metang perkawis menika Yayi Darmaji. Sigra yen permana kanca sigra nglaki nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya kurda kula rek kagiri nanggono magawe gelari wang-wang Tidha madyaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun nata ing Ndarawati Diwasatring Jodipati Raden Harya Werkudara ndadosaken tintrik madyaning Pasewakan Agung negari Ngamarta. Nadyan nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah, datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana Mas para cayane nganti kaya golek Kencana nglenggahi kanyut minangka wardu. Kanyut ujare ganten wardu jare mangeca minangka durung abang. Idu durung dasaring pertala kasaru geger njaba. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan sukorake Gajah Mendaca Wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan ingkang kadempel nenggih putra Pragiling Kula Semar Badrana ingkang wantun minggah datraya mancat pancene akarya geger kang samya mulia. Mangro mbahing para kawula iki kanca pihak ana daya minggir jaluk dalan ana daya ana daya.
Andalon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Koko Prabu ndadosaken kagyat raos sing manah dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan sareng kula tilingaken radi pangling krana busananipun sawi murwat menika mboten pangling rak Bagong jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono inggih Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan nunamit pasang kaliman tabek tinebena miladune dumawahing tawang towang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dalke enjing mengkono Bagong mekaten inggih kok malang kerik lali nggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to isa yasa nyilih oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesak sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kosek kuwi sirah apa gentong kowe karena nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi ming cilik kaya susu emprit mboten napa-napa semua niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Wangsa Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-ngisini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng wong sing ndao lan sak piturute iya Bagong sembah bektos kula kunjuk iya tak tampa bekti aja dibasake bektos nun nggih pangestuku Tampanana kula pundhes ora sak kula pundi ora usah dibasake nggih kula pundi enggo jimat paripen dayanana ing kasantosan pugulut anu sinuwun iya Bagong pangestuku Tampanana nun nggih penak nonggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi jagat Dewa Bathara inggih jagat Bagong padha rarja sapraptamu pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna iya bekti kula konjuk sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring paitu paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun iya Bagong iya prayoga nunggon mulungguh sampun boten kirang sekeca wah
Sapa iki? Hus. Sinunganu Ndara Werkudara ndeng lali aku. Bagong Badararja sapraptamu. Ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo Bagong. Pangestuku tampan ana. Nun inggih, nun inggih. Yen iketmu sesak sesuk ning nggon aku. Oh nggih, nggih. Mesti padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Sirahe mesti gedhe. Sirahe mesti gedhe. Mbangane gulune. Iya. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Kono kawan Bagong Badararja sapraptamu. Pangaturipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Nun inggih. Bagong Badararja, Bagong Badararja. Nggih wilujeng Ndara kembar. Bekti kula kunjuk. Iya iya, pangestuku tampan ana. Iya, pangestuku tampan ana Bagong. Nun inggih. Prayogakna. Nun inggih sanget anggen kawit dadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marsih. Nggih. Selamat wae aku isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur-syukur. Nomormu ganti kok. Mboten. Kok tak ora tau mlebu. Wal pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Ku nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kertu. Yo ya aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, nggih, dipun prayogaken panjenengan kangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih ming cangkeme kegamban. Ah, cipok. Ngunake wong lanang kok cangkeme kekamban. Prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug. Kowe karo aku ki mung ngabdi. Nggih, nggih. Engko ndak dukani sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung pa. Nggih. Engko tak perloke dela-dela ya. Nggih. Ana kawan Bagong. Nun. Ana wigati apa ana kawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ndungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sotaken. Disotke karo sapa? Dikongkoni lho Diutus. ha kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katun Ndara Puntadewa. Iya iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya iya Bagong tak tampa. Tiba sepadha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku Ugi. semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya iya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya iya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem kalih RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya iya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Karjiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wes sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki engko entek-entekke wektu nek tok aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya iya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyono-nyono ditimbali arek bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng, loro Petra. Niki Petra kalih Gareng mboten kanggo niki sing ditimbali bapak.
blas ora ana Petruk, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok ya. Wah, wis parah iki. Ngoten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngoten niku. Blegegek gek sadurita. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Dikongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ah, ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine apa? Bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis bayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Jebulane ya ki apa? Jebulna niku bapak ora bangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki ming papan sanepa. Pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit. Ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon sowane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat seranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani bisane kaya ngene merga bapakmu. Bisane mukti ya merga bapakmu. Bapakmu ngomong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Monggo Puntadewa sak kandhang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikaning wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa Prabeya? Mboten duit. Iya, Mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis Cukup menderita. Iya Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pramnapsa cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Nek armune niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis Prabeya.
Jamrut Hergeni menika mboten nanging pusaka Ngamarta ketiga isih tenang durung ana reaksi apa-apa pusaka Ngamarta ketiga inggih menika setunggal tumbak apa ya wah lali aku kuwi mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene tumbak Ngamarta nggih napa asmane sinuwun tumbak Karawelang nah tumbak tempe Karawelang ora nganggo tempe oh iya ding tumbak Karawelang angka kalih payung motha payung tunggul naga angka 3 inggih menika pustaka Jamil Saipul Jam apa dah pustaka Jamus Kelima Sada saking bungah kula kaya karang wong lalen niku pustaka Jamus Kelima Sada ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana bapak ngenipun bangun Pura Kencana Werkudara nggih piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5 pun ngakang ora bisa nengahi mung Siadi apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi wenehna Semar kuwi gedhe labuhe tumraping Pandhawa pelabuhane Semar yen ditelaju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane wenehna tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa kudu iso mbok gagas barep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar wah kaya ngopo lakune Pandhawa betul leres niku nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampean sedo cilik-cilik kula ngetutke nganti sepriki niki sampean wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda niku kula ya ora tau njaluk undakan bayar ora tau protes ora tau pripun-pripun bapak ya nerima wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa wis sepuh omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes niku lho nrimane bapak iya Bagong menengo dhisik oh nggih Arjuna piye kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati mbok menawi pengdanipun Kakang Mas Jodipati menika leres nah niku ya cocok Bagong dalem menengo dhisik wah cangkemmu iki kaya omong wae to ya nek kula Sedewa kula nderekke mawon Pak Prabu kula nderekke mawon leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara menawi ngantos Koko Prabu menika wel maringaken pusaka ketiga menika kala wau ajrih kula menawi kogel-kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa Bagong wektu dina iki apa ingkang dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk mula yen to kowe mbutuhake pusaka Ngamarta 3 tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada mara boyongan marang Karang Kadempel jeneng ingsun ora bakal awel sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong Yayi wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten Yayi nuwun sewu lho sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur ingkang sepisan radyaneh petangan kula lah kowe ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun Pura Kencana menika engko sepisan
Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Tuwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair Batos nyuwun ngampil pusaka ketiga. Menika lair Batos kinarya syarat sarana mbangun pura kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika owah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Ki Ler Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka ketiga ing pengangkah supados sesak mangke saged ngembari dhateng pangawaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu kula ingkang badhe anggondeli Kyai Prabu tasih nganggep ing ngraka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondeli pusaka ketiga menika Kyai Prabu. Nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cacahe wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka 3. Tumbak kala welang payung tungganaga, pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampeyan le ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan le metung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep beda atine Bagong, ayo ora masalah. Padha. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa Bagong. Nun nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi ya. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku gadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem-ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute aja jotosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti ana gugah huru-hara. Nah, iki ya ngapa iki ngrusuhi? Kok wayangan kok lagi nesu templeki walang. Monggo walang kayu tak emplok kowe. Heeh. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar arep mindak elek karo Sinun Prabu Darmakusuma lan sak Pandhawane. Niku ategesan
teges. Teges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Ngoten. Tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak among karo Semar. Mir. Aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi. Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani Pak karo Bapak? Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelek wong sampeyan dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelek-elek. Ngelek wae. Kok ngono ora ngelek-elek. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelek-elek ki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek. Bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek bae ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jane ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Darawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabecikane wong tuwa. Sranane men kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Sari karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mung adu otot, tak ladeni adu otot. Adu kekuatan, tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh. Modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wang sulat. Aja meneng wae. Mamang sulan ngeten iki Bagong. Metu njaba, ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tak tokke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula mben ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Setyaki. Siraman nganggo tirtane kesabaran aja ngono Setyaki. Dimas sing sabar. Kanjengipun. Kula Prabu menika sembahan kula. Nek Kula Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimakake sing nyamah upamane sapepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan. Nek boten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kanjengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih? Mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani Ratu Gusti sampeyan. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki tahu roti. Nek mau kon baleni wis ra iso. Yen bar nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki.
kena adu arep karo Koko Prabu ning kowe ora iso ngalas Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Ngono yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Lho. Jaidan. Gara-gara kudu ampun guyu. Niki lelucan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kadhe? Bayrone arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Tura wani aku. Metu njaba. Ah, oke. Metu njaba kae. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir sencake mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo nang Ayo, tatutke ora bakal mesti karo kowe balan. Tintrim madyaning Pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan kamurkaning ki ora Bagong miwah Raden Harya Setyaki. Dadak sakoling mangke kaya ana kaeloaning jagat. Mengker ki ora Bagong. Mijil saking pagedhongan pusaka nengge tumbak para welang payung Tungganaga pustaka Jamus Klimasada tut wuntat tindake ki ora Bagong. Senjata cakra ingkang tanpa beda panggraitaning kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak para welang payung Tungganaga tut wuntat tindake ora Bagong mijil saking kancing glinging nata Ndrawati. Nderekaken lampahing pusaka tetiga wow. Tresna sinayeng manglung mintonaken dhewe kramanira kanggo mitiraning asta kanggo mitiraning asta aneng asta Koko Prabu dumados sing daredah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang nganyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong. Nokna ngestaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi. Oh
Pandya bala Pandhawa mbiya gumulung mangung siring sata kura gambah ongke sruga tite Merut layut sagung para ratu sang Sotama Yayi Ragil ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang nika Prabu mugi andadosna ing kawuningan menapa Kakang Prabu mboten sumurup kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ana apa Sedewa sajak wigati kaelokan sing endi dene kowe matur ngersaning barep kakangku iya Kamas nuwun sewu kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik saparipurnanipun lampan menika teka mboten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati kaelokan apa Dimas sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat 5 sada nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya mila panggraitanipun lan prabéda kados dene titah swantah mbok menawi sami ngleresaken menapa dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka nalika semanten kumleyang piyambak tutwuntat lampahipun ki Lurah Bagong Koko Prabu Werkudara nggih nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ingkang drancang putih nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalendra ingkang debya Surasekti mula ora aneh yen to panggraitane tan prabéda kaya titah swantah Sedewa matur yen to pusaka 3 mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong wah yen ngono pancen bener niate Semar ora kesasapan tumindak sing ora prayoga banjur becike piye Dimas dina samengko barep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta terus pun kakang kudu piye tak derake cedhak nyengkar kadempel Mas Tuti apa kang dadi kesaning Lurah Semar Badranaya Rai ingkang rayi pun Ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Jodipati Koko Prabu mengkono Yayi inggih ya to yen pancen kaya mengkono nek kula Sedewa sira ingkang ndak dawuh supaya maranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuking Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa barenggon ki budidaya ana ning sinaken dawuh Werkudara nggih tata-tata budal marang kadempel ya ayo tak dhereke barep kakangku Sedewa babar pisan budhanu kang padha sibuk jeneng ingsun arsa kundur ngedaton kawula ana ning sinaken dawuh Parmadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa purna gantine maranggilan sanodasa kundur ngedaton suwek saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing peromban cendhi manggung ketanggung Japa Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katinong saking Mandrawa kaya tansah ngerang penggali sang nata wau